kelihatan kok. Yuk kita sumiler Mas Cahyo Luswantoro. Semangat ya. Ada Incus Noli Gitar Sumiler Spesial kagak Bapak Lurah Ibu Lurah. Amdan saking Bapak Tresno Suryo Widodo Pak RT 11 Sumerjo. Anganku ngambara anembus mega ngitung lintang susul padang rembulan tak golek ana ngendi si panjenengan tak titipi idang ketetaking jantung lalu ngitang lunglungan kang relambatan amu sorong surang raket jiwangku akhirnya wilayah kita tak sampai gengen sumilen poro kroso seliramu tansah terpikir Reno wengi wayang nggodho atiku tirta saumpama kapan kaya aku bisa nyegep lintang nang kulidahe rembulan aku sabar kuatir lamun to jaman ning ora-ora kang cengkang ngelakan kok umpama nunggu tumatas sing tirta kanggo nelasi lungko-lungko ketika Sumerjo koyak cah. Salam hangat untuk seluruh warga masyarakat Sumerjo. Terima kasih konco-konco panitia. Terima kasih Mbak Lurah. Luar biasa untuk Sumerjo. Sukses selalu. Ngitung lintang sesuluh pajang rembulan tak goleki ana ngendi si panjenengan tak titipi kitung kepeteke jantung lungan kang relambatan amu sorong surang raket jiwangku akhirnya layang kita tak sampai gengen sumilen ora kroso sliramu tansah kepikir Rino wengi wayangmu beda atiku tirta saumpama kapan kaya aku bisa nyegep lintang nang kulidahe rembulan aku sabar kuatir lamun jaban sebar makan ning ora-ora kang cengkang ngelakan kok umpama nunggu tumatas sing tirta kanggo nelasi lungko-lungko ketika kanggo nelasi lungko-lungko ketika Matur nuwun. Terima kasih. Nah, Kicer Sumiler Pak. Wis diaturke.